warga khususipun Pantai Bungkung, Pantai Bajulmati, Pantai Ungapan diparingi segera selamat dunia sampai akhir, paring gampang kasar patos sadang kan kula wujud-wujud lancaran panjenengan supaya kula nyambut gawe mriki saged kula ayem kenten lan wonten alangan apa mawon kula wujud-wujud panjenengan. Nggih. Satrengi ngapunten agung kula satrengi buka nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyusewu saat ini pun masalah bab niki wonten Pantai Bungkung lah niki kalau lihat tentang mau tentang dalam satu kelihatan niko kalau rawat tentang niki lah niko asal petunjuk saya pun ibu yang ratu kalau diutus larungan lah tujuan larungan niko Mbak Balak khususipun warga Pantai Bungkung, Pantai Ungapan kalian Pantai Bajulmati lah tujuan ini pun supadoso sak bibaripun nangki larungan mungkin warga khususipun Pantai Bungkung, Pantai Bajulmati, Pantai Ungapan diparingi segera selamat dunia sampai akhir, paring gampang kasar patos sadang klan pangan. Lan kepengin akhir-akhir pun mangke wonten pesen saking Ibu Kanjeng Ratu bab masalah wonten Bukit Ngajeng niku, lah panjenengan sedaya khususipun warga Pantai Bungkung niki dinten malam Selasa kliwon ngantos dinten Selasa kliwon sonten sampun ngantos minggah ten bukit niku. Ali pesen ini Ibu Kanjeng Ratu wonten lah mungkin mangke tak bibari pun larungan mangke sedaya ingkang bilai saking sami kelampahan tatoso saged segera selamat sampun wonten alangan sami diumpulai malih lan sedaya warga khususipun Bungkung Pantai Bajulmati Ungapan diparingi ono segala selamat dening sak akhir paring ke Makassar patos rang kelampangan lan mangke wonten masalah niku sampun ngantos terulang kembali lan kedepanipun mugi-mugi sedaya masyarakat niki saged nyungkuyung dumateng panjenengan khususipun wisatawan wonten Pantai Ungapan Bajulmati kalian Bungkung niki saged rame wisatawanipun lan kula pesen niku malih menika pas dinten Selasa kliwon mbok bilih wonten wisatawan minggah teng bukit sampun masalah niku pesen saking Ibu Kanjeng Ratu wonten nggih namung niku sing kula teraken mangke mbok bilih wonten kelepatan kula menyusuk aku kampung agung saking kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me high and dry. Thank you.